Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sang Hyang namung ngakon wah putri para bini sepuh haji sepuh langkung-langkung para pepunden pamrih raja kula tesani saderus monggo sareng-sareng ngaturaken unjuk bekti dumateng Gusti Allah awit ing dabarkan puniki kawula lan panjenengan sami asih dipun paringi pinten-pinten kakinatan agama sehat rezeki panjang umur saengga kawula lan panjenengan sami saged makempal wonten telpon bapa sing dalah Ibu Sudasi. Sapuluh paling dong pengestu kagem tematen saribit. Menika Mas Sandi Widianto SSDR putra ingkang masunggal saking bapa sing dalah Ibu Sudasi dan Mbak Fitriati Eskom putri ingkang sekawan saking bapa Fadli almarhum dalah Ibu Aminah. Mugi-mugi temanten kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah min kitan satu kanggo putra putri ingkang saleh lan salehah. Ajeng Bapak Ibu tamu dengan kalau sakadang video karo Saposari dipun sesepi Bapak Idoda Aryan marak sowan wonten panjenengan sami awit anggadawa saking Bapak sedita dalah Ibu saperlu kalih Bapak pangestu paring lipur kati bedhedhing Saposari. Mugi-mugi pasugatan kula sakadang Mugi paripurane parjan saged dadosna syukur ring penggalih. Min Bapak Ibu tamu dengan sampun siap ing diri nggih Widiawati saking kula sakadang Widya Laras Sampurasari iki setunggal bapak setunggal sumangga jumeneng saking palenggahan. Kalau mas tunggal monggo langsung kemawon cegaripun Mbak Yati Hapsari Widya Laras Sampurasari Indonesia. Monggo Mbak Yati. Ngataraken sugeng siang Mbak Yati Hapsari. Wilujeng siang ya, sehat ya Mbak Yati? Alhamdulillah Mas, Rati boten sehat. Oh ya, tak dongake semoga-moga kita sehat. Amin, Bapak ya Ibu tamu undangan yang hadir pada kesempatan siang hari ini Mbak Yati, mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan. Amin. Segera ketemu ya. Baru 3 bulan Mas. 3 bulan gak ketemu seperti pokoknya pada sehat. Jadi Bapak Ibu tamu undangan yang nomor kali ini kita saya diskusi ke video mati saya kula sakadang Widya Laras Sampurasari. Monggo langsung kemawon sekalipun Mbak Suci ndak dalam debu Widya Laras Sampurasari Indonesia. Monggo. Oke ngaturaken sugeng siang ya Mbak Suci. Iki kayaknya jumpa perdana nggih. Alhamdulillah. Semoga paringi sehat-sehat selalu nggih. Amin. Aja Bapak Ibu tamu undangan ingkang nomor 3 niki tasih diskusi nggih Widiawati saking kula sakadang Widya Laras Sampurasari. Monggo langsung kemawon cegaripun Yuli Ananta Widya Laras Wondernya Indonesia. Oke ngaturaken sugeng siang Mbak Yuli. Sugeng siang Mas. Sopir atau leren ya alhamdulillah. Semoga sehat. Cici loro telu papat. Iki wonten Bapak pimpinan Bapak Idoda Aryan monggo. Jumeneng saking Palenggahan. Nggih, ngaturaken sugeng siang Pak Wid. Alhamdulillah wis kira ketemu karo Widya Laras. Hari ini tentunya hadir bersama Widya Laras. Bapak sehat nggih? Dulur-dulur keluarga besar Puncak. Nggih Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula piyambak bagus Widya Laras Sampurasari tentunya siang hari ini bekerja bersama Anugerah Mandiri Jakarta live streaming. Tentunya buat dulur-dulur keluarga besar streaming dimanapun Anda berada nggih ngaturaken sugeng siang. Salam sehat, salam budaya, salam kompak selalu.
Salam santun juga tentunya masih bekerja bersama Acep. Acep ya? Acep Audio Sound System. Acip. Oh Acip. Tapi kira Acep. Gimana terus Mbah Nuwun masih? Acep gitu. Bukan. Bukan. Lagi mau Acep. Acep. Biasa suruh nulis di situ ya. Jeh, Bapak Ibu tamu undangan. Bila malam terus Mbah Nuwun ngaturaken sugeng siang. Selamat menikmati santap siang, tentunya hadir bersama Campur Sari Video Laras spesial buat Anda semuanya. Aja Bapak Ibu tamu undangan, kalau sekadang video laras Campur Sari gini kelas kemauan ngatarakan sama buku untuk sesi yang pertama bersama all artis. Dia masih spesial buat tamu undangan, kedua mempelai, keluarga besar saya belajar desa dan juga buat dulu-dulu keluarga besar streaming di channel YouTube Anugerah Mandiri Jakarta. Bro Mas Patri. Yuk. Ayo. Yo laras. Apa kowe ra kelingan ono latar padha lelungan nyekut sikat aku.
suara kereta ngono. Maksudnya ki terus ngono lho Ya, ya. gak macet ya. Dridir. Eri ki piye tadi Kris. Yo. Apa kowe ra kelingan